Sugeng dalu, Pak. Sugeng Leh, so ramah biasanya. Dalu, Pak. Meneng wae. Mau si Dek Lintang dikei aku kok kira-kira dikei ora ya? Kei engko kei mori. Kok mari lho. Ayo wong mergane cah cilik kok nek kowe ora wong semono memper nek iso nyinden ya wis ora bakal gawe gumun ya. Malah kalah kali. Kalah. Lintang. Nah, suarane sing Vibranya yo. vibrasine top, tembange ya pas karo nada. Ya. Betul. Urung karuan pas kowe wis gedhe tuwa sok isih kon ngepaske tadi ya. Ora ya, kok pas dhewe. Ah, iya. Ini ngapaske apa ta? Hah? Ngepas Rasa apa? dikandani ya, rasa dikandani. No. Pas apane sing pas? Nadane. Nada. Ya, nada suarane pas. Nggih. Ya, nembang apa? Wonten pamundutan. Pirang-pirang pamundutan. Ya. Lali janjine napa kathah wau? Cinta terbaik. Cinta. Salo. Shallow. Ah nek kowe iso salo ora ujar ora apa? Apa? Bacane apa? Shallow. Selo. Nek iso nembang selo asli. Aku dhewe nyawer 2 yuta. Kula ora ngerti. Iringane terusane apa? Wis ben bende jati lan dhewe. Udah jadi. Iya, kaget aku. Iya. Matur suwun. Sapa meneh iki? Kula nyuwun tembang Sesideman. Oh iya, Sesideman akeh banget sing nyuwun Tin. Ya. Saking kula pandemen wayang Mas Bambang S. Oh iya. Ora kademen Bambang S. Heeh. Bambang S ki yo jenenge Bambang Santoso ngono. Ya iki mung tulisane S kok. Ya ngertiku ya Bambang S ya Bambang S ki ya adem. Iya. Nggih niki napa Sesideman? Sesideman to. Oh nggih. Nggih, kula leren to niki. Ora Leren weh, kau nggak boleh leren. Kenapa? Kan kamu bintang tamu nggak ya? Enggak yo. Iyalah. kamu Tulisannya ki Besinden. Elisa Orsarus Alaso, Ya, duduk sama bintang aja, tamu. sama aja. Besinden. Iya padha wae. Kok podo? Kan sing ditulis kowe. Terus Sik gawe nembangi malah wedok ro wedok do cerewet. Lah wedok iki anggere muni rame ngono kuwi. Wah iso ndur muni kabeh. Kok iso dhuwur muni kabeh? Piye? Piye Aku muni apa? Isar dhuwur ngapa? Oh, aku ra muni kowe iki pikirane elek iki. Lah, aku krungu lho. Lah wae kok ya aku ra muni apa-apa kok. Muni. Wong wedok wong loro iki nek iso omong kaya bebek. Iya. Oh, yen masih ngilang mau. Ra ono. Ya wis man. Nggih. Nggih iki aku omong apa? Mbah. Ora krungu. Ayo kowe iki. Bodek ayu Lah ayu. aku waton muni nggih. Apa sah? Bodek. Ayu bodek. Sih, apa? Bodek. Bodek ki apa? Enggak denger. Budak. Yo bodek. Kok bodek? Yo bodek, kowe bodek. Budak, dek. Bodek. Bodek Jogja. Kuwi gudeg. Oh iya. Ya tenan kok ya soalé kok ya. Sinten? Aku kuwi kok. Boten lah. Sesideman gak dibawani. Ano neno. Ya, jam pertama. Nggih. Wiwitane Wah, aku ya dikeploki. Berarti nek kok entuk sabaran yo en. Sapa? Yo sabar iki mau Lintang Kairo nyanyi dikeploki entuk saweran. Elisa Orsarus Alaso nyanyi dikeploki entuk saweran. Kok Tatin Handayani Lestari dinyanyi dikeploki gabor sisan ngomong. Kaya padake manuk. digabur. Kaya doro wae. Omongane wong wedok-wedok iki lucu. Iya. Ya terus Ketin. Cakepan sing kedua. Wis nyapi. Nah, tenan. Napa, Pak? Cakepan kedua diteruske. Wah, kowe krungu kok. Lah ya kuwi mau cakepan kedua aku krungu. Nah, Terus yo bar kuwi. diteruske. Bar kuwi? Ayo muni. Yo wis wong cakepan kedua diteruske. Aku kowe krungu kok. Kowe kene jajal coba mbok metu iso krungu ora bodek. Ya, aku ora budek kok aku iki. Nah, coba Pak dites meneh. Cakepan kedua. Nggih, cakepan. Diteruske. Nggih. Iki yo. Nah, Ah, kan bodek. Lah apa bar cakepan kedua diteruske? Diteruske nganti engko rampung. Ah. Wis cetok-cetok kowe denger yang di ae sini. krungu lho. Muni ngenten niku napa? Heeh. Kendani kok. Kok lah Cedake meneh ki munggah ondo kene ben krungu. terus piye aku ben cedak dalange. Iya. Ayo main jelas kok ya. Kok ndak dalange ingin kok.
Ingin apa? Ingin ku teriak. Ingin ngantil. Ya. Anderek sang peki Pria pria punya selera. Kayak jargon. Pria bagus, dia ngomongi Pak Seno pria punya selera. Engko tak translate wae Pak ra krungu ki ket mau wong iki. Pria punya selera, Pak Seno mau ngomongnya pria punya selera. Sing punya selera meng pria tok. Iya, iki karepe kowe mau pria bagus. Mong guguyon mah jang budek ki angel pancen. Lah aku kira krungu ya. Ya engko tak tandani. Sing jelas ki kono udah aku. Pria bagus Kang olah budaya neno sawan menyang kota gede. Ayo Sa. Wah, engko gajimu dilongi lho. Iya beres Nah, ki aku. kuwi lho, kuwi engko tak bagi loro. Kuwi engko aku, duduk engko namu. Bendera terus kayung yon neno selendang kuning Kang sangking kang sangking bukir. sing nyipta sing kagungan wayang gamelan iki no. Ya nyane Bapak Haji Sukron Suwondo. Sukron Suwondo. Saking Blitar. Blitar. suara kurang pramana ning wasis ngungrum Hangung marang bendoro hangung marang bendara Katin Tiah Sulistyo pijer pijer ngincangake alis. kowe aja gelem nek jak gentenan sawi tanggung jawabe dhewe-dhewe kok. Aku dipendel iki ya. Apa? Dipendel iki. Apa? Kowe ngono e. Wedi aku ne. Ya ora. Jenenge apa jenenge? Pendeli iki. Ngene lho matane di melok ngene iki lho. Pendeliki. Iki pendeli iki. Pendeliki. Iya, pendeli iki. Pende. Pende. Ya aku budek kowe ra iso muni basa Jawa berarti padha ya. Padha petuk e. Heeh, petok kabeh. Sak dalange barang kuwi. Delang ya petuk. Ya ora nek aku ya. Iya, ya mung kudu nglawehi ya ning karo sindet budek iki nek ora nyuara seru ora cetha. Ya dirampungke, Tin. Terus tresno ngono kuwi. Nggih. Nek ora cetha ndak ora darani ayu-ayu kok disawang nyaman kok budek. Terus piye? Aku ki ngomong apa ya ora ono ngomong apa kok. Lah mau ketek aja ngomong e. Iki mau dehem ya ngono. Oh. Tak kira nek omong. Ngomong nek ora ana wong ngomong malah nek ana wong ngomong malah raduang ora. Iya, wis nek ora dirangkani ora. Ha iki iki. Ngandel ra. Lah ngomong ora jelas tenan kok. Jelas, Tin. Kula. Kowe mau teko jam pira? Kula jam pira mau ya, Sah? Jam 6. Jam 6 Transit nendi? ten stadion. Karo sapa? Kalih kanca-kanca. Apa iki? Piye? Ora cetha to? Mboten nih. Ngene sa. Oke. Elisa maju. Iya. Oh, tetep ora dong, tetep Mau teko jam pira sa? Jam 6. Jam 6 karo sapa?
kali konco-konco sedaya. Numpak apa? Numpak bus. Ah iki. Bariki mengko aku mangan, Oh, jelas nah, bar iya, ngindan. Krungu to? Nah. Piye? Kok iso? Aku ora iso iki. Pripun? Jam Jam pira teko kene? jam 6. Karo sapa? Kanca-kanca. Numpak apa? Mbak bis. Wis kan ngono. Nah. Heh, Tetep ora jelas kowe kan iki. ngarepe jelas, kowe mau mburi ora jelas ya. Aku sing tok sawang ming ngarepe tok kok. Lah, Burine iki tok disawang kok dirungokke ora ming ngarepe. ora jelas ya mburine. Karo sapa? Kali kanca-kanca. Numpak apa? Numpak bis. Teko jam pira? Jam 6. Wis macam ngono. Hah? Nah. Baleni, Pak. Wis ora balenono ya tetep ora dong ora. Jenengan sing radong ki sapa to jane? Kowe. Oh weh, aku krungu kok. Aku pingmu lancang. Madang durung mau takone ngono wae, kowe ora krungu Kupinge bokek. lancang kowe. Kok lancang? Lah kok ora jelas kok kowe jelas. Lho, Cicil, aku krungu coba takon liyane po. Krungu ya Mbak Nika? Oriza krungu. Bodek kowe iki. Masa aku budek sih? Kandhani. Ora ya, sing ora jelas dalange. Yo, dirampungke. Terus, Tresno. Terus no sesideman. Monggo. Luwih becik patenan timbang Keneng pengumuman no, pengumuman apa? Namane Yosep utawa rapate krungu mamae Yosep ditunggu di belakang kelir. Oh iya. Diumumkan saka Kediri. Oh iya, monggo. Nana liwat kincange alismu
lumayan. Ya dibawani cara Sunda. Ya. Bajing loncat, ya bajing loncat ben nganti kepleh-kepleh bajinge ya ben. Ya. Apa-apa. Monggo. Gunung Galunggung. Gunung Galunggung Kapengkur. Basa Sunda. Gunung Galunggung. Ya, tak artekke nek kowe ora paham. Oh ya, iso. Lah ngerti napa? Wah, lah aku ning Sunda iki sadurunge 2 tahun 95 tekan tahun 2006. Oh iya, suwe ning Sunda. Suwe no. Yo, artine apa iki mau Gunung Ayo cetha Gunung Galunggung. Terus Gunung Sumedang Ketunjang. Gunung Sumedang Ketunjang. Rencana ning Gunung Galunggung liwat Sumedang rung tekan kono wis ketunjang. Oh iya. Asli ngono kuwi. Wis ta percaya aku. Oh iya. Terus Telaga. Heeh. Sakawayana. Sangkawaya nak artine sekitarnya. Oh. Dadi beda ta? Iki Sumedang ki sakbare ketunjang kuwi terus ngliwati Telaga dan sekitarnya Sangkawaya. Melipir. Heeh, wis mlipir Telaga. Terus Trangkicik. Trangkicik apa, Pak? Hah? Trangkicik apa? Trangkicik ki dadi bar tekan Telaga kuwi terus do Trangkicik nang kono. Ayo apa Trangkicik? Wis ya engko tak omongke. Ora reti. Ora ngerti ta? Ora. Padha. Trangkicik terus sik. Di tengah gua. Ning sekitare Telaga kuwi ana guwa terus kono do dienggo Trangkicik. Iya. Berarti ora reti. Ning gua Trangkicik ki ngopo to? Wis kowe rasa cerewet menengo wae. Iya, kegiatan di gua adalah Trangkicik. Heeh. Trangkicik adalah Tak engko gampang tak critake. Iya. Engko tak omongi engko. saiki Do ning guwa ki do Trangkicik. ning gua Trangkicik. Terus Dunung Dunungnak nggone. Dununge. Nek cara Bandung Dunungnak, kuwi nek cara Yojo nggone. Oh. Lek do Trangkicik ning tengah guwa peteng ora ngerti nggone. Oh iya. Apa ora sangu senter, Pak? Arti kok tok pancai. Oh, Ngerti apa peteng rak ya sangu senter. Aku do ora sangu kok endi iki kok kepetengan kaya ngene. Terus ulah pundung tulis sungkur lan sungkan. Mudyar nek saiki kowe. Ulah pundung tu disungkur ulan sungkar. Nah, iki ulah pundung iki dadi peteng ora ngerti nggone graya-graya entuk kempol. Oh. Lah kok tekan kempol bareng. Ah terus kesandung tersungkur ulan sungkar. Iya, tiba tersungkar, tersungkur. Yo, terus artine tok diteyan graya-graya bareng ketemu terus muni wonge wah gedhi tenan kuwi nek cara Sundana tok diteyan. Oh iya. Terus tarim. nah terus ngundang kancane Rim ta Rim. Arep didudui kuwi. Oh iya. Tarim. Tarim. Nah, tarim
Tarim kuwi tarim melayu neng. Terus tarim raga wayahna. Terus ditawani kowe gelem rarim. Tawani napa? Lah kuwi mau terima raga wayahnya kon nampa ragane tarim kuwi terus tarim tawani gelem rarim ya wis gampang ngono teruse. Ngancik. Nah tarim terus ngancik. Ya iya. Kuwi ngawur kuwi nek do percaya ya padha gobloke. Wong aku ya meh ngawur. Ngawur lah terus ngancik di negara basa Sunda iki Maya. Basa Sunda. Wong Sunda kuwi batine pinter-pinter lho, Nok. Oh iya lho. Aku tahu kok neng Bandung kono kuwi neng pasar tuku pelem. Oh iya. Liwat ngarepe cah nom-nom kuwi dunekke mangga, Pak. Lho, kok ngerti ya aku ngono. Kok ngerti nek aku tuku pelem tak baleni meneh aku nggawa pelem meneh. Liwat ngarepe cah nom-nom kuwi mangga, Pak. Ngono kuwi. Kok ngerti ya bareng kuwi aku sing ketiga tuku salak. Oh, kono muni mangga, Pak. Du, salak aku ya. Mangga iki monggo. Ha iya bedane akeh kono. Terminal Kewirangan meneh aku. Iya. Neng kono iki nek atos ira wis. Heeh. Aku neng kamar mandi didodok wong Sunda. Mang atos. Mang atos. Waduh aku arep jawab apa iki. Ora encer aku ya. Bola atos ki wis. Iya. Iki wis muni encer aku ya. Iya. Mangga. Ning nang nil lelek nggo terakhir putrane Mas Sun iki. Ya. Men nembang, Mbak iki Mbak Ayu sik. Mangga yuk. Ya. Bajing luncah, bajing luncah, kastanan. Aduh, abdi lepat narasan. Aduh
kowe sinden ya do nyambi dodol wedang bareng. Kok dodol wedang kae tromose do teng jenggunuk. Nggih enten teh, enten jahe, enten Wis ora ngombe teh, ora ngombe jahe. Aku ngerti sifatmu. Kowe iki nek ngekeki teh apa jahe iki tok regani soalé. Heeh. Lah nggih niki 5.000. 5.000. Lisa dodol jahe. Heeh. Terus Ika dodol teh. Ha ya wis pokoke ben do tambahan entuk tambahan dhewe-dhewe. Iya. Yo, ki ana sing nyuwun mau kembang rawit diaturake. Ya. Nggih, kembang rewe napa lali janjine wong nggih enten. Lali janjine ana mau ya. Heeh, ya lali janjine sik. Ya. Engko kembang rawit terus. Heeh. Niki kangge bawa mboten? Nganggo, ora nganggo bawa ki apa? Padake tip. Heeh. Iki menungsa sing nembang ya. Nek mung tip kari ceklek ngono terus lali janjine ngono ora masalah. Iki pentas kok nganggo bawa. Nggih, oleh galak temen lho. Rupane Bagonge wis galake kaya ngene kok. Iya, rupane jan galak tenan Bagonge. Tenan iki pokoke engko tekane esuk ngemah-mah wong aku. Heeh. Alise jengat. Hah? Alise jengat. Iki mung ora alise sing jengat. Oh. Lah napa? Kaya werna cangkeme barang ya jengat. Iya, idepe ya jengat. Yo. Dina Minggu. Yo. Piye to Bagonge marai bareng-bareng? Ah cuwek lho kok. Kok dicuwek? Iki kukune iki. Oh, kaya Werkudara. Nah iya iya. Siji ngacung, siji kaya apa wi? Iki lho. Dina Minggu kang tak anti Dinamune pinter golek alasan ngandar-andar angen duka dedeg piadeke ya entuk, pasuryane ya entuk. Ora nyawang sinden iki ora nek pas dandan. Oh. Lah napa? Nek pas preman biasa kae. Nek preman pripun? Ngerti asline kowe. Oh. Tetep cantik kan? Ngono kuwi rak mergo dipoles nganggo gincu, nganggo eyeshadow. Heeh, kae ide pasangan. Nek asline wis ra kalap. Heeh. Kok ora kalap lho? Mbak sapa Tatin kuwi? Tatin kuwi wis lemu, sirahe gedhe. Mengko nek mlaku sikile oh. Dadi kaya edang-edong lho. Ya wis ben apa-apa. Kaya ngemat-matke lho, Bagong. Tak matke kok anggotae ra tak matke. Terus kabeh dimatke. Ora ya ming salonge wae. Nek sing pojok kae aku gah ngematke. Sinten ibu ta? Heeh sing cendhi dhewe kae wis. Aku ora tok matke ngopo. Wis ora ana sing iso dimatke. Niku malah jedit lho. Sapa? Malah jedit. Jedit apane? Bathuke. Kok bathuk ta? Jedit bokonge. Wah, sapa kaya ngono. Aku ki nang ndi-ndi wis ora kegut karo wong wedok. Waduh. Tenane, Gong. Wah, aku wis diweling simbah-simbah. Lah pripun? Kowe iki nek wis duwe bojo, ayu dhewe sak donya iki bojomu. Kuwi mula tak taleni seprene. Heeh. Ning ya bener ya, Gong. Ya ora ya salah. Lho. Kok salah? Aku tau weruh. Aku wis tak pen-penke nang atiku nek ning lunga adoh nyambut gawe adoh ki nek weruh wong wedok aja nganti kegut.
tau weruh wong nganggo miyo, wong wedok katroke cendak, sikile putih ra jamak-jamak, rambuté disemir abang ayu banget kae. Aku terus merem. Hup, tetep ayu bojoku aku. Bareng tekan ngomah tak tileki iki ayu wong wedok mau tetep. Ya tetep ayu bojone. Sing ngomong sapa? Ayo maksudnya ayu bojone iki kon menutup mata iki nggak boleh lihat sana-sana ngono lho. Pokoknya aku bojoku paling ayu dhewe ngono ki nang lebokke nang ati. Asale kowe wong wedok kok. Lah ngapa? Nek kowe wong lanang ya semboyanmu ra kaya ngono kuwi. Lah napa? Nek wong wedok ki sakale kowe duwe semboyan kaya ngono mergo kowe kuwatir bojomu ki ning omah mesti ndelok ki sapa-sapa nek tok tinggal nyambut gawe ngene iki. Ya nek ndelok ki ra apa-apa, naluri lelaki itu biasa, lihat cewek cantik itu harus dilihat. Cocok. Ngono kuwi sing tak karepake. Ya nek dilihat tok nggak boleh diapa-apakan. Maksudnya? Nggak boleh didumuk ana ki rento. Nek ditawani. Ora ana wong kok nawani ora. Mbok menawa kok ora wali ing jaman. Nek ditawani gelem ora? Agene ana lagu sentulah aku. Ngono barang kae. Ya enggak no. Iya, sing apik ya ngono kuwi aja nganti kekut ini. Gareng karang wong wis tuwa rupane elek ya ora wani glelek. Coba gareng ki dikeki rupa bagus. Wah, entek-entekke. Ayo. Aku kang setya satu. Ora setya tuhu kong ora. Monggo. Aku wis ora Tatin Lestari Handayani. Ya wis. Sugeng dalu. Dumateng para bapak-bapak dan ibu-ibu yang sampun rawuh ten mriki. Ya. Matur sembah nuwun Mbak Anting, putrane Mas Sun Gondrong. Ayo, aja nganti mirang-mirangke bapakmu, suaramu sing apik. Iya. Nggih. Cara Banyuwangi wae, grajakan ya kena. Rasa kowe dhewe. Duet. Duet terus apa? Mbak Elisa men leren kowe iki nyambut gawe kok. Yo. Nganggo bawa iki. Dibawani. Tapi ini lagi serak ketok kene. Oh, Pak Deyo dipakai ta? Metenteng ki ngopo? Ora mesti mer kali Mbak Elisa ya. Anu, dibawani sing rendah wae suara nembak.
Nganu wae, bawane napa Pakde? Manut. Manutan. Manut kowe isamu apa? Yo. Blambiangan wae ya. Ya blambiangan, wis sagu kok blambiangan kok yo. Mambiat maya. Yo, ge wis. Mambiat maya. Terus Kok enek toh? Kok ra janjian ya, Mas? ora iki pancen niate pancen ngono kuwi kok ya. Suarane gendeng belam biangan. Wah, jan top tenan suarane ya. Iya. Wo, kuwi cincing-cincing jarike iki ngapa ya? Sumuk. Sumuk-sumuk ora kena. Titik weh, titik. Sinden ki ora kena dicincingke jarike. Sing sopan. Nah, sing rapet. Sikile rapet ora ngono kuwi. Nyerambiai nuswan toro. Yo dhuwur lho iki, Teng. Banyu. Wah. Aja diceceng, aja diceceng. Diunggahke tekan dhuwur aku melu. Oh, berarti dek iki manut suarane nek swara dhuwur, dek cincinge ya dhuwur. Dur, nggih. Pareng niki. Sangarmu wong nggon-nggonmu dhewe kok. Aduh. Banyu wangi. Ya, iki saya dhuwur, dhuwur kene arek cincing. Wong sikile kaya tela ngono kok. Lumayan lho Pak De. Lumayan apa? Rada langsing. Langsing apa? Bar munggah tangga ning gor mau lho. Kulon go. Ya. Jirene Pak Dene gak apa-apa nduk dicincang rada dhuwur ngoten ku kok. Ayo kono sak karepmu. Segara deloken we Mas. Ya terus. Lor lan kidul. Lor kidul. Setare kaya Power Rangers. Sinden. Mangkel iki karo pengen dange soalé dari ning ngono kuwi langsung Iki sinden po calon gali. Sinden metal. Oh iya, wis Metal. sakarmu, sarung kaya metal. sapi metal. Ya ming dibeleh sesuk delok enggak. Ya. Lor kidul alas. Angker. Ya. Kang Kalivya. Gak apa. Kang kaliwat liwat. Lahiran Kediri, apa sesuk ora usah bali ning Yogya, bali nang Kediri wae. Mau Oh, ya ning Yogya wae. sekolah. Oh iya, kuliah oh ya. Semester 4 ning isi Yogya kono.
Belam. Belamyangan. Ya. Ya. Ojo takon seneng susah kali Tanah. tanah indah ku melyaring taman sarino suwen Iya, monggo. Iya Mbak Anting. Rajakan nyanyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon manekani susah ati lungguh nang pasir-pasiran semyur-semyuran keretoan mano-mano seliweran pinggir pesisir Kerajakan Iya. bisik-bisik